panitia. Sarang ibu panitia negeri. Kalau kami aja tegos kusen-kusen sing kampino, kami aja. Bapak panitia, sarang ibu panitia negeri. Sing paling enak, mama. Bapak panitia, sarang ibu panitia. Mas Erna, sing Dewi Lai. Sing boleh karo kanggo Kang Amat loh. Batur kula sing kami jaman semana. Kelingan waktu. Apa sebab turun tangi ne awan? Mari pergi begitu. Ibarat turin ananing alam surga kaya dunia.
apa sebabe sebabe turu tangi de awan mari pergi dolanan bae pekel iki nek aku aduk tam